Umur bolak masih soli Gusti kang moho tunggal lirik sumbere ngawurit doi kumong sariji doi Gusti kang moho tunggal sila kaping tiga nenggih persatuan Indonesia warga bangsa sedaya tansah ngenengaken rasa rukun manunggal karono kanthi rukun guyub iku bisa manut makuh pengkuh bangkit kinarya pangayoman pangayoman tumrap keluarga bebrayan agung so halah bangsa dening sila ingkang kaping sekawan rakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan liripun sedaya warga bangsa nuswanto tansah urun pinemu utawi andil pinemu dhateng prahara.